Assalamualaikum. Kamu bang? Pak lo kalau uang sepawis umutan tak lo beli gini. Bah, mak, loh, kok sepi nang kafe? Sepawis lagi naik lah. Kalau sang ini lapor ya, antena ini gini amis, malah muncul lah. Aduh nanti udah ini ngomong dulu. Masa belakang di dewe. Menang begini suwe gak penak. Walah yo ben wis sedang koma dewi lah bisa obrino yang berini. Dilapor ya. Dan ini lapor menang begini aja. Mumpun nanti mas Angki lagi. Kemarin sepi mak larang. Walah ya wis tak turu wis. Turuan ae wis. Atang tak nomor niyo kang bebasan lagi. Assalamualaikum. Ba. Loh. Kok kan udah lagi? Tangi. Kalau utang berarti sama nih. Hah? Wah aku merenung gak ono ya. Aku ketingamen udan. Walah tengamen. Yo. Boleh kak. Udan ya aku melok ya. Lah ya makane lho. Kan kok turu dek kene biasa ki lah nggih Pak Sandi. Mbah mang gak umpo tak celuki kan sing mawur. Umpo nandi. Lah iki mang teko omah braket budal kowe apa? Budal aku. Walah. Tadi budal ngamen tak sepeda kan di titik ndek kono dek. Di Dek jembatan kono lho. kali amprong. Bocah tuh mlaku berarti Mas. Aku anjing kan budal ngamen. Kalau mlaku membre. Iya. Kono. Walah. Nggo sepeda berarti yo. Iya. Kuat teman nggo sepeda. Kuat. Kuat. Lah kok gawe saiki? Apa ya? Sepeda. Iya. Ya tak tele iku mulai anu Lah ya sing bener kan ditele di kono. Lah iya. Nggo sepeda gak kuat ya. Yo. Boleh digotong gak kuat, dari kembali kuat. Iya lek Mari kene terang kayaknya aku tak melo ya. Iya wis. Iya. Mbek ngenteni Mas Angkil. Iya. Mbek Mas Angkil. Dijak pisan. Hah? Dijak pisan. Lek gelem tak jak. Mas Agil bareng. Mas Angkil gelem tak jak bisa. Ya mari ngene dinteni sapa teko mari ngene. Ket mana bisa sih kamu? Ya ora ket mangan ya aku ngapa sampai turu kayak gini. Emang. Nanya ya. Iso mana? Hah? Iso nanya. Mungkin iki pemainnya kok Main gitar. loh lagu barat Lagu barat. Iya tak kira lagu barat. Kok gak paham. lagu barat ya Intro ya apa? Kok main kelas barat ya modelnya. apa sih kamu tinggal itu Lah yo. Terus kelas barat temenan. Ya rek wis lagu Indonesia ya. Indonesia Raya Iya. Indonesia wis. oh Indonesia Wah noe. apa Kodok ngorek pinggir kali. Nah itu lho. Iso ana. ya apa anu Ya kok kodok ngorek ngono. kodok ngorek di pinggir kali Oh. Terus. korek kodok sabun dan kodok Loh. lah iya Biasanya kene enggak anu ngamen, enggak musik apa lagu apa ya? lagu sembarang lagu dangdutan oke Ya apa ya apa. Lagu sama dhewe ya. lagu ku dhewe Iya, nyoba kita rungono. Ya aku sing kok depo ya. Dadi semajang ngamen aku ya iso. Ayo. ya Kayak radio rusak ya. lah dari radio rusak ya acur dah Walah, kita rusak benernya. Mbok nanti nang di Mas Angkil oh biasa ya anu ya saiki Mas Angkil pacane noecis aja ke mari anu melok jogging-jogging. jogging iku Oh necis aku iki ketemu. waras apa iku Waras wis aku.
Mari periksa mbok pijet to ngene. Kudu sikile. Uteke. Oh, cek. Lah yo waras ora. Pacakane ngomong ini saiki. Berarti tambah nemen yo. Oh. Ngomong ini saiki yang bojoku kalah kok eman iki. Musuh. Kalah bojoku. Iku ya garai. Rumpas nang omah ate sak bojoku metu. Oh, aku heran kok ngomong ini pacakane saiki. Oh ya. Ngene pacane. Paling ono-ono iku. Sirku ono-ono iku. Lek kok tambah dadu lah iku. Lah yo. Sirku ono-ono iku. Wong jare manis kok nang baju baru. Waduh, lek cerita nang bojoku. Ambek bangkil apa? Mbek sangkil. Ambek bangkil itu kono kandhanya. Iya. Wong ini bodi saiki. Iso ngene. Mari ini malah delok lek teko wong iki. Lah yo ngene ngono. Iya. Wah, mari ini lek teko. Paling yo lek kan blonjo mbok apa wong iki. Biasanya ngene iki blonjo. Lah yo Mbak Sangkil tak sira ngayap paling. Jelas lek gak kerja yo ngayap. Iku padha mbek aku. Melayu Lah ya wis wong telu iki setel wis pokoke. Duh, kah. Kudu sawi udan. Wis ndang tak mulai ae engko bojoku selan. Teko. Yo, Lah iki lek lho, Sangkil iki lah. Wong iki nang kene wis ket mau. yo wis roket mau. Oh, alah aku tuku blonjoan iki karo. Masa iki nganti yo kanu. Metu kayak tisu. Ya, Sampeyan barang yo kelayapan. Lho enggak, jare aku iku ngene. Tak golekno sawi, tak tulungno karo tak sambelno, engko mulai cek mangan jare aku. Aku sing ngenteni iki golek nanti man bojo nanti. Kono ono wetan ngono lho. Walah. Tapi yang bojoku iku ya mulai sayang wong aku ya ditukokno baju baru. Iya. Iya. Tambah necis saiki. Iya. yo kayak tambah minor. necis. Pacane tambah necis saiki. Bojoku iku lho tambah seneng nek ketok aku ngene iki. Sampeyan dari cak ngamin gelem ah. Ya gelem ae pokoke sing penting Iya. aneh. Yo lek rezeki lancar yo sampeyan Tapi cuman pacaran gini dijak ngamen gengsi kok gak? Gak tau lah apa gengsi. Wis los. Yang bisa ngomong Mas Mas Sangkil. Mas Sangkil iki wis los. los dol. Los dol. Ini bacaan sampe tak saiki. Lah, iya. Bener bojoku mah Iya, ngomong ini. Mas, apa? Kuwi saiki bojo Mas Sangkil pacaane ajak melok jogging. Saiki seksi. Jan mau main-main yo bener berarti Mas saiki. Iya. Iya, api mana? Saiki gak oleh karo yayangku iku jogging gak oleh. Walah, apa? Pengenane sikile iki jare keplecuk jare iku wis parai anu aja melok litek ngono ya. Sing di tarungan pring. Nah, sing jogging di Wah. wis kapok aku. Iku nang ndi sampeyan kok iso waras iku? Dikono ngene iku lho sapa Pak Mantri sing nyontek aku iku tapi gak Oh. ono, mek dipijeti dhewe karo Yayang. Oh dipijet dhewe. Iya. Oh berarti yo kaligo nang ndi? Sih ya aku tak ndelekke nang mburi sik karo tak nengkahi. Oh iya. Lek wadang mah lho. Iya, Mak. Iya, Mak. Tapi kita ini Mas Sangkil. Iya, Pak. Mumpung Mas Sangkil kan mulai-mulai. Lah yo Mas Sangkil berarti sayang ya. Ya. Nah iya. Saya itu pacaran menor-menor ngono ya. Lah, iya. Oh, ini Bener cari bojomu. Iya. Bener cari bojomu. Aku gak percaya. Aku ketok motoku dhewe. Lah kok mang iku. Lah yo menor-menor. Saiki Ayo tak seksi mong. seleksi bojo dhewe kalah kan. Aku sampai garai anu. Iya yo. Saking play wis kono ketuwe. Lah iya. Lo cara-cara sik enom tak Kau gowo mbek aku. Kau dhewe ya. Seret. Diseret tuh. Hmm. Ya lebih opo? Hah? Wis tronton. Coba Sangkil boleh. Gak mulai-mulai Mas Ah, iya, Sangkil. Mas. Opo? Podo KP. Aku podo loro iku. Ya ya. Sing lanang anu Mas Sangkil yo ngono. Mas Sangkil yo bacaan tambah koyo ngono. Wis gak kalau perlu koplake iku. Paling sih nyiapno masak nopo paling. Duh, bojoku wis tak masakne sakmene iki sing iki kene digawe mangan isuk sarapan. Iki sing awan wis tak cepaki sakmene. Iki golek mau andar ora dipowangan kabeh tak urapne wonge iki lho. Iki wis tak gawekno apa iku? Tak masakno iki arep tak kulukne
Wah, tak ngendok. Kareng loro. Cita Edeng karo aku. Dut. Prit. Apa mak? Sarang anu melo mangan ah kene ya. Mangan lagi. Jangan lupa sampean. Alah, iko lo jangan ndok rong lintir. Jangan apa? Iko lo delok enak. Koro maniki mak lah aku luwe ngene iki. Ya ya iki lho. Oh, enak iki. Prit. Yuk. Iki lho. Mangan aja, Mas. Mangan ah. Aduh, Endoke kok padha meteku. Mak, mangan ya. Ya wis mangan lagi. Lagi mangan pisan lagi. Endoke padha meteku. Mak yo ngerti lah aku luwe iki. Wis lagi mangan. Mak, tapi Akhir piye sarapan lagi. Mak kok ngerti mak nek aku luwe mak? Ya, aku ki yo roh ae. Wah, Tapi aku gak seneng ndok mak. Nah, yo kok ora seneng ndok. Aku sing ndok dhewe. Walah. Tak ambil duit itu mak ya. kan padha Ya. koyo ndokku iku. Gak apa-apa. Ayo sampe netes. Woi ora, entes yo bahaya bojoku barang Iya. goleki. Ya wis kayu nunggu Ini dong. dah. Oh enak, iki mangan ngene iki wis. Penakno lho nduk tinggo neh. Wis mak iki mak lawe-lawe. Diwareki ta, diwareki. Duwe ndok di kon mangan ben ndok iki lek lucu mak. Mangane kok putihan poso mutih ha. Poso mutih mak. Walah, cek putih ya. Iya cek putih. Iya. Enak mak. Engko aja lek mangan. Engko pas angkel aku manan. Oh, iki sak dimasakno sego mangsa umbro. Mbah Sangkil iku wis tak siapi sing sak tengah marang iku gawe sarapan isu. Lah, Oh, iki ya. sing iki gawe iya Aku. gawe isu. Yo. Sing iki digawe engko lek beduk ngono lho. Yo lek pas entek sami pas angkel yo. Kan matangnya Mbak. Mangane akeh bojoku iku. Wah, kek. Yo. Yo paling iku setengah jadi ya nih, Pak. Alhamdulillah. Wis bagus lah, Dut. Parah wis alhamdulillah wis. Alhamdulillah mak. Oh, waca. Wis buka kopi sapa wis bar wis yo. Yo wis entek sak. Kira mak tunggu mak. Wah, iya. Kopine ya urung godhog maneh aku. Kali kita pasang kiri paling. Kita pasang kiri buan. Yo. Mulai isu urung tak godhog ngene. Kopi isuk mana? Mak, sampean iku gak keliru, Mak. Aku takon. Iya iya. Ya. Sampean iku waras apa ya apa? Aku mi takon waras apa ora? Ya waras ta. Bener waras. Waras wis. Sakjane kok ngene sama orang lho, ya. Awake waras. Terus pikirane gak waras. Lah Wah. iya. Apa kok itu? Kok iso aja sampean yo? Kok iso? Sandal waras ki opo man iki? Ya, Ya ampun, berarti aku teko anu barang iku posisi. Ya enggak aku takon waras apa ora? Berarti enggak waras. Tak golekane sik. Lho, Oh, sik. lah iso. Hah? Jadi berarti maksud tembung ini. Yo iya, makane tonggo-tonggo ngelirik aku kabeh kita. Oh, berarti gak ngelirik ayu sampeyan. Ngelirik sandal iki. Wah. Kok iso ngomong Iya. Untung pikirane gak mandek. Kesusu mana? Iya, kesusu. Ya, tapi enak susu, Mak. Mm-mm. Enak susu timbang Iya. kepupu. Pupu. Enak betul. Iya. Aku mau iku isu nang kaki-kaki anu cari aku bojoku iku metu. Dan catet-catet muaka minor nang tuku sawi. Ternyata aku sampai teko omah urung mulai. Kerja bareng, Pak. Tadi kerja gak mau pamitan. Gak tahu ya semua brunus. Kadang ya memang aku budal mek ngono. Oh iya ya, aku mek ngono. Berarti setia, Mak. Iya. Sebagai nyambut gawe ini ya. Iya. Mau gak nandil di. Serangan dindi ya Aja, semua ya wis. Aja ukur-ukur, Mak. Enggak wis tak tutupi rapet. Iya, seksi. Iya sampai jogging dulu aku kenceng kabeh. Iya kenceng kabeh kan kan Aku ribut. tak kok, Mak. Anu. Biasanya nanti saya kiai kan gak pemutiman gak ngono ku barang. Aku tak campuri gamping udah. Oh, Aduh mangka. Putih ini Udah camping. Iya, udah gamping. lagi mangkane putih ini padha mbek. Iya betul. Ayo. Gak anu apa? Luluran apa? Lurane suruh kunci suruh. Kunci suruh campur mereka asa. Semen titik. Oh, semen itu. Anu lek sore ku cek rapot. Iya. Apa? Oh iya. Hah? Apa ya? Ya mbok. Cek rapot mah yo. Lagi suruh.
Delok suruh ya. Delok suruh. Kalau suruh bahasa gawe nyosor iku. Iya. Jane omah iku lek ditinggal wong wedok iku lek yang antok wis ora kober resi. Yo dipersiapin mak mari. Ya mari ngene. Wis Enggak kamu nih mulai pas kirim nang di mana? Bu iku jarene oleh garapan. Telepon nah. Kaku HP ya? Gak bawa HP, wong iku ora tau bawa HP. Gak iso HP-an wong iku. Iki mbok terang mbok gak mau marine mangi tak mobil teng ngamen. Nanti ngamen aku ketik dalam. Kan terus main radio aku turu. Sepeda aku kadung tadi tekno Ampro. Ampro dan jembatan itu lho. Iya. Iki mau aku yang beli metronom yo nek kono mau terus mlayu rene ono. Kalian itu mau. Kalian. Ada kalian yo. Bahasa jan bahasa jarum saiki ya. Sajeki macak ngene iki aku heran saiki. Lek kalian itu ya lek kalian kuburan. Yo ora kalian. Oh, kalian semua. Kalian semua. Berarti dikali. Iya, lek gak ono panjenengan semua wong. Oh, nggih, ngoten nah. Jan sak bahasa necis saiki. Necis. Sak wong-wong sak bahasane sak sembarange necis. Necis. Enggak, aku kepingin bojone sampean-sampean iku lho. Ngopo? Kongkon dolen ngono lho. Gak oleh lek aku lek bojoku. Apa kok kau? Gak oleh. Engko aku ketularan karo sampean. Ya enggak ta, ya dewe-dewe. Kamu tak salam nang bojoku. Iya, mbak menawa gelem. Paling yo meneh rene nek tak sampeno. Iya. Aku ketularan koplak karo sampean iku. Titik tapi goblake mek titik. Lah iku sandale buktine koyo ngono. Iku jantu perkara sandal ya wis. Tapi anu mak takok aku mak. Mas Anggi gak curiga dengan macam wong ini. Sajane rada curiga. Curiga ini. Yang awakmu iku saiki tambah menor duwe anu. Wah sampean iku iso ae aku yo ngono. Terus Bek menawa ya enggak ta aku yo ngono. Aku sayang sampean ae. Aku tak balik dhisik yo. Walah, Aku ya wis. amin. iya sampe jalan jaku. Ojo wis anu dewe nae aku. Dewi an. Iya. Ya wis Saya kan cari Mas Engkil ya. ya wis salam nang Mbak Sangkil aku tak mulai pisan. Mulai pisan. Iya mak Ya wis, mulai mang dek. suwun yo. Sampai ketemu nang ya. Diteni. Yo. Mau. Ya wis men tak tiru sak nang yo. Sepeda aku titip duit aku ngerang pisan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo wong arek-arek ngene iki matas mulai tak resik-resik jogan. Ora tau dipel. Rupane sampai kaya ngene. Engko lek yayangku mulai dan bersih. Ya wis tak jane iki romalang iki. Kalau wis wayahe mulai lah. Mangan wis tak dano isu sak tengah marang sing awan sak marang cek dipangan cek dintekne muandar ora dintekne kok tak kudune ndiase ngono nggo kita sing diceritakno wong-wong mangkane wong-wong lerek ae iki mau gawe sandal iki lah wong sandale sisian. Walah, ya wis. Karo ngenteni yayangku teko mbok digawakno roti goreng ta. Donat goreng. Wis mari kabeh. Tak ringkes-ringkes sik ae. Menawa yayangku kundang mulai ketok bersih. Mangan ya wis tak siapi. Jahe marem masih yo kelayapan teko dindi ku lek wis mulai ana panganan siap kabeh wis. Lego aku dadi wong wedok ora dipaidu. Lu wong-wong iki kaya jagung nang ngene iki. Wis. Mari bersih-bersih, mari. Aku tak adus karo nyiapi mangane bojoku. Bojoku cek seneng cek ramah itu karo aku. Sik sandal iki begini sik ae wis. Wis tak adus sik.